Sederetan mbak-mbak Waranggono yang cantik, langsung saja kita panggil siapa dia. Jeng mita ngate kawang ayu Hani Kusuma. Selamat malam Sugeng Dalu wong ayu. Alhamdulillah bengi iki awake dhewe tinimbalan masyarakat Dungus Kecamatan Kunjang Kabupaten Kediri mambengi awake dhewe ning jarak ya no. Jarak Wonosalam Jombang. Aku lho duwe pantun. Apa kuwi Dik pantune Dik? Wedhus ditumpaki Sasa. Cakep. Wedhus ditumpaki Sasa. Warga desa Dungus luar biasa. Amin. Nah, iki enek ra, Dik? Wis entek. Iya. Urung itu ya. Heeh. Wedhus kaya gembos. Udu ya. Heeh. Wedhus mangan blarak. Iya. Cakep. Masyarakat Dungus pancen grapya. Oh iya. Pokok grapyae sampean mang diwenehi apa? Wah, sembarang diaturi. Alhamdulillah. Kaos. Teko jruk wis langsung masakan mie ayam, mie goreng, mosok to? mie pedas enek Duk nek kene iki. Lah kumang kok blas to Pak. Lah ning kono kae lho golekno dhewe. Bangkul tumbas ya. Iya. Satu tembang caos kunjuk dhumateng para bapak bini sepuh. Aji sepuh ingkang dat kinurmatan ya wong ayu. Caos kunjuk dhumateng para bapak bini sepuh Sekar Gadung Indonesia. Dan Doswamito. Mas Danur. Mas Teh. Lamat wis katon tijane yen mbok terangkat tanten jero ngaju wirane sinawatan ambo seni wimbo patut nyotot jani kamerati aduh lestarinya tan lila bisa ladyan bebasane kalingan godhong salambar kemas terus kancakan rasa
Gede punika caos kunjuk dhumateng para bapak puni sepuh aji sepuh ingkang dat kinurmatan kusipun masyarakat Dungus Kecamatan Kunjang Kabupaten Kediri. Ugi ngaturaken sugeng dalu pasukan Mojo Kerep Cak Handoko. Sugeng dalu Mas Handoko Mojo Kerep hadir. Iya, ojo nyawang hani ae. Pacane sarwa asri. Terima kasih Mbak Mita dan juga Mbak Hani Kusuma ya. Satu tembang caos kunjuk dhumateng para bapak puni sepuh aji sepuh ingkang dat kinurmatan kusipun masyarakat Dungus Kecamatan Kunjang Kabupaten Kediri. Mugi-mugi kanthi lagon menika dadosa jam pining saya.